Doni, ya. Enggak, tajake. Yo, lintang lo. Ayo no. Semangat saya. Iya Mas Jani. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Dalang, boleh Mbok bacangi. Dalu Dek Lintang. Nggih. Gimana kabarnya Mas Dalang? Alhamdulillah. Sae. Sae. Nggih. Sik. Mak Limbo. Lah ya aja basa wong biasane mbiyen kae ya gawe bahasa Indonesia ngono lek pas Waduh. cetan mbiyen kae piye? Ala aku nek pas WA-an karo Lintang kae. Iya, kae lho Mas Jan ra ngelingi lho ngono kuwi no Mas. Tahu to, Nduk? Kapan jeling sampean? Ije Mas. WA-ne sik disimpen. Hah? Heeh, cek disimpen Lek ya. konku ije lek ngene dhewe wis dihapus kae Mas. Dalang ki biasane ngono kuwi, dalang ki. Oh, kene ngono Dalang kuwi ya ki Mas ya. sesuk ya. petuk sinden sing muda WA, njaluk nomere. Sesuk petuk cah wedokne ganti ya ngono kuwi dalang. Lah. Ngono kuwi nurun bapake iki. Oh, berarti bapak ini ya mana ya? Bapak sik bojone ting telecek. Saestu to, Rawung, Ibu? kailok. Mboten Mas. Mboten. Nggih. Nggih. Gimana Sik, Mas niki Dalang? wonten Pripun, Mak? peringatan Mas Jeli. Oke. Nggih. Napa? Yang punya sepeda motor Supra hitam dan Vega di penitipan minta tolong segera diambil. Lah, Ah, kuwi saya siapa? Pede Mas Joni wi ya. Kenyek motorku Sogun kok. Waduh. Wah, tak kira no nggawa. Sogun kok kebo. Lah, Monggo disiarke malih. Nggih niki mugi wonten pamundutan. Nggih. Wo triman. wah Motormu gede dipun, teriman to niku wau. Oke, oh, tenan kuwi. Coba-coba kene. Oh, ada SIM hilang. Nggih, nuwun sewu Mak Limbuk nyelani sawetawis. Nggih. Menika ditemukan SIM SIM A. A. Atas namane Atas Ndewocon sing nama? mripatmu sik cetha. Atas nama Luki Arya Wicaksono. Hah? Astagfirullah. Waduh, lah iso tekan ngono iki. Cah, kowe pengen damput tenan kowe. Kene iki tegang tak bacok ndasmu lho. Tiwas kene Waduh. iki tenanan lah ya Mas ya. Iki mikire tenan. Nah, Motor Supri manu Supra mau lho. Supra Mas. Cetane tak sapa ngono kok malah gawe goro-goro. Aku ngerti wis Mbek Lintang. Ayo. Nah. Padune ben didelok ngono to. Waduh. Wah. Nggih, tulisane iki. Ora nutut Modus. kowe. Ora nutut iki ben karo dalange kowe ra samel. Ngono Yang lho. baca. Wah, Ya. Jan. Wacane nduk. Nggih, dari Haji apa iki Mas? Lah iya. Aku dhewe Mangke Wow. Jan Huda Mirjo Kidul. Nah. Mohon lagu dua tombok ati. Tombok Oke, ati. iku wonten tambahan setunggal iku. Waduh, mak ratap aku. Loh, lagu gulu pedot itu penak-penak. Nah. Nah, satene metu. Jadi Kalih maringi nawala niku kalih nganu. Terus kok sing gulune sing dipedhot gulune Mas Jani. aku Waduh. lah, aku lek raup piye to, Nduk? Terus gak iso raup no kok iso. Wis Ya. kok ngono. Tutorial makan Mas. Waduh. Tutorial Mas. makan nuwun sewu. Kuwi tutuke mengo. Kene. Wah, non sewu. Aja gatekke. Hah? Aja gatekke Pak Demu seneng godha kok. Tembange menapa menika rumiyin? Nggih. Niki Apa, Nduk, diparingi Lintang? ingkang klasik mau. Nggih. Mbakake Cahyo apa, Nduk, tembangmu? Spesial kagem ingkang pungon dalu menika. Nggih. Ninggal katresnan nggih Mas Dan. Wah, Woi nggih, monggo. Tinggal katresnan kanggo talingan sepuh, Nduk. Nggih. Diduk. yo, kuwi piringe disalahke dhisik. Oh, alah. Kowe iki Wayahe nyambut, Mbah. anu Mak, niki aja sitok mbok dipateni ngoten. Waduh. Wah, kok sia-sia ten jenengan oh. Ayo tuwek angel. Ya cok.
Monggo tinggal katesan. Yo, tinggal Kates katesan. to. Gamelane muni musiknya melu. Melu nanti. Yo, hah? Melu nanti. Melu teriman ya lho. Waduh. Melu nabuin nduk. Mas Joni. Dalam. Ya kan ijol to. Ah, tenan kuwi. Waduh. Ijol tenan, Mas. Ngaten nggih. Ketok saka mburi tok ora betah pisan. Ya wis, ora apa-apa. Nggih. Monggo Cah diaturke. Yo. Wonten genduk Lintang Kairo. Ada Mas Joni. Karo mesem ya Cahyo. Nggih, Kang Mas. Nangis sajroning atiku nalika sairama ninggalku apa
Namanipun? Bapak mau klesin. Monggo Bapak. Lah, ngene lho Mas. Kata iki kudune Lah purun minggah nggih. Ape atun kene isin kok, Nduk. Lah nggih. Pak Kok Muklis. lingsem-lingsem malu-malu. Iya. Oh, nggih Bapak Kaji Muklis. elok. Badhe. Wah, saestu Pak. Meduruknya mana Bapak? Waduh, bahasamu, Nduk. Bahasa Madura. Dalam? Rencange ayahku lah. Wah, lah nggih CS berarti kedhe jenengan nggih luwih akeh lek nyawer kula. Bocah iki Lah, lek penak nek tembung jane elok tenan. Nggih, badhe ngersakaken tembang napa Bapak Haji? Sahara Koplo. Sahara. Oh. Kuwi lagu lawas, Nduk, Sahara. Sabara nyuk. Sabara. Waduh. Nuwun sewu Pak Haji, mohon izin. Nggih. Upami digantos lagu yang untuk sekarang pripun? Nggih. Lagu lawas-lawas lho. Napa? Nduk, Napa? ganti apa, Nduk? Napa? Oh, Gerajakan Banyuwangi. Wau sampun nih. Pripun, Mbah? Mbah Haji? Gerajakan Banyuwangi? Oh, ya ora apa-apa. Mboten napa-napa pun, Weh. Mas. Nyambut gawe meneh lho, Cak Bagus. Nggih. Walah, Mas. Mundut kok. Ayo, aja kleru sunduke lho ya. Wong sunduke malah mbok emplok cilaka engko kok. Heeh, ngono dirapi. Semangat ya, Nduk. Semangat sekali, Mas. Piantun Soundnya ini dari rukun. AR. Betul, Dan Jolodong. sampai tekan kono ki. Betul. Ana sing Suarane. piantun kene iki ana. Dalam Jimpitan, Nduk. Piantun Nggih. kene jimpitan hanya Rp500. 5. Itu tiap hari dikumpulkan, iso Wah. anggap wayang. Alhamdulillah. Jan Tepuk Guyub tangan Rukun buat warga luar dusun biasa. Bumirjo. Tepuk tangan Bumi Nan, Mirjo luar leres biasa. waduh. Ya. Nah, Tegesnya Mangga. rukun nggih. Rukun Mas, tenan. nggih. Rukun jan solid sekali. rukun agawe santoso, cerah agawe bubrah. Nggih. Jadi rukunnya ditengahke dhisik, aja nganti cerah. Tetep Laras. setiap tahun diagendakan pagelaran wayang kulit. Nggih, laras sekali. Ya le, monggo le, seblakne le. Ya. Monggo Pak Ji. Ya. Gerajakan Banyuwangi, Rainangi, sehat tahu sepi.
Eje. Bapak. Bapak. Nduk Lintang Kairo. Nggih. Tuwin Mak Limbuk. Nggih. Jebule iki seni iki indah nggih. Indah Oh, nggih, sekali. indah sanget. Om Ah, Joni. iki sajake keperanan penggalih Pak Haji. Haji iki ana tegese, Nduk. Napa Om? Nggih. Haji harus aktif jalankan ibadah. Wah, Wah, luar jadi biasa. ibadah- Maknanya jeru banget ya Om. Ibadah bisa lumantar agama, Agama. uga bisa lumantar budaya. Budaya. Wah, luar biasa. Soalnya dulu agama Islam kan juga dilestarikan Ya, dari utawa di nalika para wali to maksudnya. Nggih. Iki siar agama Islam juga lumantar gamelan. Nggih. gamelan. Ya, wayang barang iki, Wayang ngaten juga to, Mak, nggih, Om. Leres. Nan kok ya. Nggih. Mas Joni, Dalam, Mak. iki wonten pamundutan Siap. saking para kadang panitia. Injih, injih, injih. Nggih. Gulu pedot. Wah, iki gulu Wah. pedot. Waduh. Ya. Nggih. Nah, coba gulu pedot. Matur nuwun nggih menika bansos sampun dugi tetes. Lah iya. Ayo iki ya klebu bantuan kok ya. Gulu pedot Mas Gatot. Kepiye lagu lawas? Musik. Kalian matur nuwun ing tasewungan nggih Mak nggih. Nggih. Dados pagelaran wayang menika ya kena kanggo tuntunan, tontonan ingkang krespaken penggalih. Nggih, leres sekali Nggih. Om. Dadi ya iki kelebu putra daerah, Nduk. Putra daerah Kang Mas Kediri. kok padha karo sampean. Nggih, wong riyen nalitane nggih latihan kalih kula. Jebul kaya ngono ya. Nggih. Wis muga-muga sok bisa kedepannya menjadi dalang dan juga sinden yang Amin. hebat. Amin. Amin. Nggih. Dan Ya. ya, Iki kesane gulu pedot kesane diaturaken kalian Mbak Niken Saraswati kalian Ah, ah. Mbak Rere. Nggih. Nggih. Lintang Kairo sawetara pinarak dhisik Nggih, Dek wae. Lintang kesane Istirahat istirahat dulu. rumiyin. Waduh, capek kok. Tenan. Dalange ngerti wong ayu kon leren. Waduh. Ora ilok tenan kok ya. Ya. Diawet-awet jebule. Ya, ya, ya. Nggih. Niki Nah, wonten nggih, pripun, Mak? Sambung maneh. pamundutan saking hamba Allah. Wah, hamba Allah, pecinta seni Nggih. dan budaya. Hamba Allah. Nyuwun Seni. gending sesideman. Wah, masuk iki. Ya, Nggih, dipinangani. ingkang pinangane sinten, Mak Limbuk? Ingkang prayogi, monggo. Niki bintang tamu Adik Lintang Kairo. Ayo, Nduk. Ngati-ngati, Nduk. Monggo alon-alon wae miki Ya. dicandak menika diaturke. Ngati-ngati, Nduk, nek ngature tembang iki Nggih. nyuwun berkah nggih, Mak Limbuk. Oh nggih. Nggih. Karo sing ngripta tembang iki, sapa sing ngripta? Sesi Deman. Heeh. Sinten nggih Mas? Mbak Nah, Sukron. dalah. Abah Sukron. Ya, Abah Abah Sukron Sukron. Suwanda. Nggih, leres. Mohon izin Abah menika tembangipun Mohon dipunaturaken. izin Abah Sukron. Iki mreksani. Abah ning dalem. Oh, tak WA mang. Wah, wis anan berarti jenengan mau. Iki to ning dalem iki. Wah, nggih. Berarti memantau dari Ya, Blitar. diberkahi karo panjenengane. Amin amin. Sesideman. Sesideman. Ya. Sabar yo, Nger. Nggih. Gawe klasik dhisik sing mirasa ngaten nggih, Pak nggih. Oh nggih. Men kecekel gamelane ben ketok nyambut gawe lho gamelan. Oh nggih, leres. Jelas piye to? Ya. Duh. Wah, tabuh nganti pedhot. Ah, gue pecah-pecah, Dok. Ya. Gara-gara gulu pedot ke mau Lah to ya. iya. Weh, kan. Saka semangate. Monggo, Yuk, sesideman. caturke. Ingkang nyuwun gending sesideman monggo kula aturi midhangetaken.
hamba Allah, mboten neten tulisane. Wah, Nggih. nggih. Nggih, Mas. Urip ana kota gedhe. Tapi aku kok nggih bisa isine. Nggih. Nggih, ada permintaan Om Joni. Nggih. Permintaan Bukit Berbunga Lintang Kairo ya aku. Ah, sampean kasih bentang. Lintang Kairo dan Om Joni jere. Wah, aku dadi bukite ae. Oh, bukit aku. Aku sing berbunga. Mah aku berbunga nek bukit kayak gini sampean ki. Waduh. Ya wis kene diwale nggih, Mak nggih. Nggih. Terus sampean sing bukite, Ya. sing berbunga dalange. Wah, Waduh. Berbunga apa ora atine? ora cocok, Mas. Apa ya? Bersekar. Bersekar ya. Bersekar. Ya wis. Ya. Bukit Nggih. berbunga. Bukit berbunga. Aje menika. Mas. Heeh. Nggih, monggo. Diaturke. Di bukit banyak penyakit. Waduh. Indah berbunga Mas Oh iya, Joni. iya. Indah berbunga. Banyak penyakit loh. Wong ya wis tuwek kleru, Nduk. Kok sing kakan penyakit jenengan Om? Enggak wis waras, Nduk. Demi asam urat tok saiki. Ya, Ya. aku tahu namanya yang Mas pakai baju batik. Ah, mesti. Nah, iya Mas. Wis ora pareng. Itu tadi sudah nyawer aku loh Mas. Waduh. Wis gitu kuping poro. Hah? Wis gitu kuping apa durung? Wong. Wow, wong bapaknya Ngene, juga. Nduk.
Dadi gampang nek perkara wong kakung iki gampang. Mboten Mas, niku wau kula sampun disawer Mas Joni. Alah, pikir aku lagunya requestnya juga termasuk ini tadi juga. Ini tadi terima kasih matur nuwun. Terima kasih Mas Krisna dan teman-teman Mas semuanya. Krisna, nggih. Aku tahu toh. Nggih. Sudah Mas Joni? Nggih. Nggih. Kados pundi, Mak? Pripun? Iki kagem pungkasan adicara Pungkasan, nggih. tutuke wonten ing goro-goro. Ngaten. Nggih. Di Lintang menika pinarak rumiyin. Nggih. Ngaten. Matur suwun. Oh. Niki apa dijumenengke kabeh? Nggih para niki penjene? Mbak Niken, Mbak Tiara, Mbak Nila kalih Mbak Fitri. Ayo, Nggih, jumeneng. Ya. jumeneng. Sing wis didhawuhi karo dalange jumeneng, sawetara piringe ya metu digeser, sitok-sitok didagak dhisik. Sing saja didhawuhi katuran jumeneng. Sinten mawon Mak niki wau? Mbak Fitri, Mbak Fitri. Nila, Mbak Tiara kalian Mbak Niken. Nggih. Mbak Fitri, Mbak Nila, Mbak Aturaken. Tiara karo Mbak Niken. Cinta Merah Jambu. Oh, Niken Saraswati. Iki lho nyang opo kaya kaget aku. Wong ngenteni kok ya. Ayo, monggo. Cinta Merah Jambu. Ya. Menika kalebet pamungkas nggih, Mak. Nggih. Ngaten. Ya diaturke, Cak. Mengke- Mangke dilanjut wonten Goro-goro. goro-goro. Masih ada goro-goro. Ya. Jangan khawatir. Cinta Merah Jambu. Siap. Disemangatke kanggo pamungkas limbukan, Mas. Cinta Merah Jambu. Gamelane ditabuh. Nggih, ya. Yo, jumeneng ben sporty karo musisi. Ya, yo. Oh, yahene iki ngadeg. Oh, nggih. Jajang kok tak deloke. Sempati po Kak? Ikhlas gak? Gak ikhlas ya wis. Katrene entek Mas Gatot. Ya, isu-isuang. Ya. Minangkani pamundutan lagune Keramas. Nggih. Sinten Keramat. sing ulang tahun Mas Yogi ta? Nggih. Waduh. Kok iso kon ngambung? Anu, arep oleh wong Anjo ya. Oh iya. Tak dongakno kuwi jodohmu. Ngono, jodoh terbaik ya ta. Kok Waduh. senes. Rumah saku tukang ngendang kok senengane ngrentengi, berarti wis ngono kuwi. Tukang ngendang ning ndi mesti ngrentengi. Waduh. Oh gak to? Pak Detriman gak to? Monggo keramat nadaku ya. Nggih. Keramat. Ya. Isu-isu. Ya engko nek keduren tak balekno awakmu lho. Waduh. Monggo sepati Sepati, monggo. Monggo aturan gabung panggungan dari Bos Rana Duta. Monggo Pak E. Monggo. Atus Budi. Tuk, tuk. Nah, dereng kersa, Mak. Oh nggih, boten napa-napa. Nyuwun lagun kemawon. Nggih. Dadi ora kersa nyanyi ra apa-apa sing penting. Kersane Nggih. diaturaken kalian para waragana. Nggih, Nggih. ditanjake warangana panjenengan menika. Wah, jan komplit. Napa malih niki si genduk lintang kae wis sik melek. 1 2 3 4 5 6 7 8 komplit. Wah, Sing nggih. sing sinden iki gawan son. Waduh. Tukang gawan son. Nek karuan bintang tamu ini lintang Kairo meniki Mas Geduk Arya. Menika juga Mbak Rere pesinden kondang. Niken Saraswati ngaten. Nila menika garwane nika. Nggih. Panangane kae Waduh. Mbak Nila lajeng Mbak Fitri. Lah menika gawan son. Waduh. Ya ta, Kak? Ya. Gawan son. Wingko terus wingko sing bayar sapa? Gawan son. Ayo, ayo. Lah ora cetha kok.
Rumah saku kabeh mbok apik-apik aku mbok elek-elek dhewe. Kancane seragam dhewe kancane Ben biru apa? wong-wong gak seneng aku terus arep mbok sir dhewe ngono. Sapa? Lho aku ngeser awakmu. Oh, oh. Lho ya jelas iya no. Gak, bukan ngopeni. Lho ngopeni piye? Ya karek penyakit tok to, ya moh to aku. Bersih dari segala penyakit. Amin ya Mas, amin. Aku barakane karo iki lho. Sak barane sehat kok. Ngadeg kok to Mer koyo Iya. Yo, sepati co, yo. Sepati, monggo. Yo. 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 Yo la la la. La la la. Apa maneh tresno nanging saiki kowe lah kok malah gawe gelo Ela elo ela ela. oh bapak anak kecelakaan Aduh dek, aku sing kleru. Aja dadi atimu. Turun-turun kowe wis nesu. Kali gawa pancingan, wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. Aduh dek, aku sing luput. Aja bicara brangat-brangut. Wong ayu dadi setramu. Sosor Mary salahmu dewek mon iso engko sepot kayak 3 jam dhewe. Waduh. Ya. Selamat malam Sugeng Dalu Byung Cange Mbak Limbo. Nggih wilujeng dalu Mbak Mary. Alhamdulillah. Waduh. Kok sajake gak trima to kok Mbak? Lah kan piye? piye Mama. Ih, Mama. Mah, ayahmu gak duwe duit tak? Waduh. Gak. kok iso mamah iki lho Mangan ganteng tok. nek mamah ki sing ngerti sampean keturunan dari keturunan maksudnya Tionghoa. Nek ora ngerti kan jenengmu Gimah. Salamah. Oh Salamah. Inggih niki pripun menghibur kembali Siap. Nggih. warga Bumi Rejo dan sekitarnya. Alhamdulillah matur sembah nuwun ingkang tasik pinarak, ingkang tasik lenggah, mboten ngantuk. Oh tenan. Piantun kene iki ora ono ngantuk lho. Sing Mek. ngantuk aku berarti. Wah, kowe yang dasare bendina ki terus mayuh atau bladekan terus. Dai, Maksudnya lagi iki iki ra cetha mayuh ki ndobel-ndobel iki lho. dobel-dobel ngono to. Aku diwayuh ngono to. Lah sing sudi mayuh awakmu sapa kok ya? Waduh. Iya. Maksudnya iki laris e ora umum ngono lho. Sapa? Ya sampeyan to. Pandongamu Mas. Nggih. Niki wonten pamundutan. Nggih niki minangkani pamundutan Anu niku to Rana Duka. Ya. Rana Duka dari Bos Keren. Bos keren siap monggo, Bos. Niki dipun pinangkani. Sing Kangge kula atur ndak mriki lho, Pak. Merana memang merana. Kalau putus cinta. Oh, alah Yumi. Berduka boleh berduka. Wah, ya. Sedukanya saja. Menika contoh wong wedok sing kelangan lanang. Tetapi jangan sampai jadi putus asa. Gak apa-apa kendang tok nih. Ya ora ngono kok. Jenenge seni ki ya dikumpliti to, Mer. Lah aku karo kendang tok wis jalan. Oh ngono. Oh, aku karo Agung wis ngene kok. Piye maksudnya? Ngene lho. Oh, openg. Pok. Dia tak enak bojomu. Sing di bojone? Ora kleru kowe kok ya.
Mbak Nila ora Kak, nyun sewu Mbak aku ini terus dicelowatu kok Mas. Tenan wis aku saiki gak wani jaraki sapa-sapa. Nah. Aku takut. Tur maneh. Lah saksine Pak Detriman lho. Waduh. Kemedi. Amulakne kok ya. Aku Ditajake ya, Mer? Ya. Sik kuwi Oh, anu ngono, kok ya. gak jalan Oke, kok gak. siap. Jalan kok gak? Gak. Lho jalan nek Gatot sehat mang jalan no. Langsung mau peyok Gatot. Oh nyok liyane ya Ya. wis. Niki kan wonten Rana Duka kalian Bukit Berbunga. Nah. Oke. Ya. Mbok menawi kersa minggah, Nggih, aturana, Mer. monggo ingkang nyuwun Bukit Berbunga sinten tanggung jawab atas permintaannya. Dari Bos Ayam. Lah, Ingkang pundi piyantunipun? monggo Pak Bos, kula butuh blutrune. Kowe iki nek butuh ki ya daging, malah kok Lah kowe nyapa nggon daging ndi? iki akeh wong seneng. Nek blutru, Blutru kan jarang wong seneng tur banyak resiko, dadi kuwi ae sing tak jaluk. senengamu demper tok to, Mbak. Cetok. Monggo Bos Ayam minggah tok mboten apa-apa, gratis tidak dipungut biaya. Moga Bos, men gayeng. Mboten usah wedi, tenang mawon. Niki sampe diketok buntute, dadi wis jinak, iya ta? Taklim neh kok. Madake opo kok dilem. Monggo Bos Ayam saman sepoti Mas, saman sepoti kanggo baturi tok. Engko penyemangatku lah. Ngono ya? Heeh. Ah. Pancen niki nek mboten wonten piantun kangkung kurang semangat hampa, mutil. hampa, Mas, hampa. Kowe entek lanangan piro jane? Awakmu. Ngawur. Ya disepoti sing sigrak khusus Bos Ayam. Abdiku sumo mangambar kuku sing dupa kangku melun-kalun kadya mega kang membo Bathara kono amenangi jamane dan ewa haya ing pam budi maluetan ora tahan yen tan melu hang lakoni mangsa kaduman wekasa nipun bejo bejane wong kang lali sih bejo wong kang eling lawan waspada tanpa para pamur kummo hidup moyo wisanggo ngatepi Limpang malane kalbu pambukane warana
Kayo kekono risang romondaya pati ana yaksa gungcang krama namane wil katak sini jejagi jroning ware Bathuk kula tanpa tuwuh mina Jrujalodri Ijan ana ngarepanku wujute munyuk putih buyuh ora pangkling kowe sing ngebong negara Ngalengka ya Senggono aneman kowe ya Wadyabala negara Ngalengka ya Ojo mati tanpa aran sapa kang dadi kekasih Kekesete Gustiku Prabu Rahwana ya Prabu Dasamuka Tumenggung Deking Yogi PHP ulang tahun we ya minggir man sumingkir saka tebes wiring samudra iki karepmu Ojo yasa tambak oleh sandure ya samudra iki wijik ke bawah perintah negara Ngalengka. Kosik. Samudra iki kuwi gaweane para dewa ora kok gaweane para kawulamu negara Ngalengka. Yen to dene samangku jeng sinuwun Prabu Rama Wijaya pengin bangun tambak ning sang buri samudra iki. Ora ana hukum kang dijegake yen to samudra ing dhewe duweke wong negara Ngalengka. Buh ora idep. Ora gelem minggat saka papan kene kelakon tunggal sirahe munyuk-munyuk gua kes kendok. Maju dene samangku kelakon tak langkah ya bukan hati karep. Wis jan peteleng matane parang.
Oh. Tuh, tuh. Oh. Aduh. Wah.